ngene iki saka sumbere karo Largodo peti sumpet ngono lho. Lah iya lho bapakmu mang nggo ning ndi lho balik-balik wis lak iki masak. Hah? Dalam. Lah sah. Ngantek lempoh. Golek gas teko ngendi-ngendi. Enggak lak iki masak lho ki anu. Malah. Teko ngendi-ngendi lah aku golek gas, Mang. Nggone Mbah Mes ya ora eneng. Nggone Sriana ya ora eneng, nggone ngendi-ngendi rene. Ya lho, nggonmu piye? Gas penak apa angel ngene iki, arep bodol ngene iki. Enggak eneng apa ya ora umum biasane lho regane. Ya tolong lho ngene iki. Wis teko mubeng-mubeng teko kono-kono. Poso-poso pisan. Sabar. Wis tolong. Carane ngendi-ngendi. Ya ngono ya, Lor. Infone gas sing penak ngendi? Janji arep bodol hari-hari besar kok panggangel kaya ngene iki. Ya iya lho. Jane gas ngene iki saka sumbere karo Largodo peti sumpet ngono lho. Wis ngono ae, Assalamualaikum.